Latihnya di lebaran ya. Panas ini gimana? Belum enak ya. Wah, masalah latihnya parahnya yang gini. Gila, masalah ini raro ya. Maklum ini mau menik tenan ya ini. Sip. Belah-belah ngono kayak nang TV-TV. Jangan masuk, bro. Kok ini rasanya tuh? Kecut piye janjimu yang biyen ya lho. Janjimu nang aku terlalu kecut. Iki sore nyampe acarane. Ini barang ya. Gila. Mana ya? Wah, ndak sesuk aku belajar ning dua jenis Samarinda ono. Ngene. Jangan mening. Wah. Ngene arek iki lho, panas banter. Ora udan-udan, udah garing kabeh. Opo lah jadi ngene. Weh. Jadi semeng ya. Kayak cengitan ngono ae ya. Kita ngarep gaya mening kabeh. Apa? Kalau jam 9 ya, enggak yang apa? Wah, mening tenan iki. Sukote ijo-ijo kabeh kene iki. Wah, masuk. Jan mening. Terus kene omah iso warek kabeh engko. Sok. Urip wis ngene iki lho, disyukuri kabeh enake. Masih ngarep kene rek yo menginspirasi dhewe kudu bersyukur. Ora kakan sambat. Ning kono kabeh ngono kae. Omongane sugih, dhewe iri. Jairi tanda tak mampu. Ndak oleh ngono kuwi. Ade kudu disyukuri apa enake. Kabeh kuwi disyukuri. Kabeh disyukuri. Jokan sambat. Rezeki kuwi kabeh ana sing ngatur. Raja malah melu-melu pesugi-pesugihan ngono kae. Wah, malah ndak duwe rezeki blas ning arep Gusti Allah. Wis malah ndak karo-karuan uripmu. Yo lah sing kowe pesugihan kuwi enek gajule, larane gajule lah kowe bisa malah pangan malah entek. Malah susah pindho kowe. Ora mangan duit malah kowe sing dipangan. Nah, ya. Paham ini
warung. Oi. Woi. Oi. Woi. Oi. Woi. Kowe lho, dateng lho. Kok tawa kowe lho. Lah sih. Yo kae. Oi. Kene lho. Oi, kene lho. Jagongan kene lho. Enak. Ini apa lho? Kowe gelek tas kok ngendi lho? Artine lho. Ngaretne apa kowe? Wedhus, nek omah bunga-bunga ya kene sore iki sik lah sakmene iki terus piye lho jan. Kan nama mek. Wah. Nek mek ngaret iki apa lho iki? Wah, ya sini iki lho asine aku iki. Ning omah yo ngaret ngene iki aku. Yes mek ngaret kok ngono kuwi. Oh. Mang sore awan mau anu turun terus tayangi sore iki lho diambungno ngene omah. Aku yo tas dangir kono kan. Kae to bareng mau. Oh, iki kae tegalan. Wah. Ora lho. Kowe kok nyambung mencelak-celuk aku ning ngono kae nggih. Bisi kowe kenal ya karo aku. Kowe preyo anu. Tolong kae dengan wedhus. Oh, masalah kowe mijo sing tukang Kanca lawas. Walah, wah. Anu TK SD. Oh, wah. Kuwi lho. Aku wis ora lali nang. Ora lho, saiki nggonmu ning ndi lho? Ya Oh, panggah kono kae. Ya kono dhisik kae lho. Oh, alah masalah. Saiki pengen nyapa lho saiki. Ya wis ngene iki aku kaya tas dangir. Ya wis anu tegalan tok isine. Alah, sopo lho kok golekne kaya ngono iki? Kok Sampai kaya ngene iki. Iki uripan. Iyalah. Bojomu ning ndi lho? Ora lho, kowe iki teko lamun teko ngentahi apa nyapa? Aku teko ya kok gawan-gawane kae. Gawan-gawane kene urung rabi ya urung apa. Masalah kowe ora rabi to, Bae? Penguripane semraut kaya ngene arep rabi. Dinane sik bingung kok. Oh alah. Lah bojomu kae nyandi? Lah sepedhot suwi aku karo kae. Sing kok gawan-gawan iki kae? Oh, Beh. Piye janjine? Janjine jaren ra bakal ninggalne aku. Lah tibane esuke kok gandengane ning orang liya. Terus Yo, piye lah medhot janji wonge yo. kaya lagune? Dene arek yo Ya. kakonyono ning nyai medhot. Ya. Weh, aku iso lemes orane, weh. Saiki dhewe saiki. Dhewe ya iki aku. Wis sabamu Wis mek anu. ngorek-ngari ngene yo Ngaret. wedhus ning omah kae. Open-openmu pira? Yo, enek 7 ini. Kuwi wedhus kabeh. Oh, tawa. Tawa kae. Tawa sing Susune. Lah. Oh. kok anu dhewe kok. Yo di pres dhewe di. Eh. Ngene kae, ular-ular. Yes, anu, padahal tinggi latihan Oh, wis rabi. Yo. Lho. Pengalaman bareng lah ular-ular ya kudu Lah. enak. Ora lho, Jo. Angken ning kene iki kok celuk iki kesini diombe ora jane? Lho kowe Oh, lah kayak gurah tenan ya aku. kowe yo dancuk. Wah, sumpah gerah aku. Nyo. Iki ora nek baju putih. Apa enake kuwi? Apa iki? Iki turanku mambengi karo cah-cah bakaran. Apa kuwi? Yes, cap esek. Ning das. Sing mumbul-mumbul kae. Ya iya. Aja Bacok kakak. aku piye lho? Aja kakak tapi. Aja sembrono. Aku malah Tidak eh. ndak karuan aku ngene. Penak ngarit wis to, penak. Wah. Jane ya. Nah, aja kan, aja sembrono. Em. Heeh. Beh. Nek ngene iki piye iki? Lah iya aja kakek. Peh. Kowe kok ngarit malah Ojo. nyawa. Malah ndak karuan iki kok. Malah ndak mulih aku. Kowe arep ngarit apa ngarit nah harapan. Juar ngarene ya sakmene wedhus kowe bunga-bunga ning piye? Iki nah lak sik ngelah. Ojo to, Pak.
Piye? Tak otot gurah kowe iki. Heeh. Iki sote-ote isi hawane kene yo ngene iki langsung ketiga. Ora ana apa-apa. Lah iya ngarit yo angel. ngarep yo angel kok peh. Gek usime ketiga Alah. iki piye lho jane. Wedhus ku adol. Tangge. Godhong-godhong arek nek belas e. Lho, saiki koyo ngene iki ya, weh. Oh, ya kene iki lho aku. Iki apa iki? Naga iki. Iki naga. Naga. Tapi rong lahir iki. Lahir bener iki. Naga Tenan to peh. cilik iki. Cilik. Yo. Lahiran bayi. Weh, aku yo ndek tato. Tato apa lho jane? Apa iki? Tato apa iki? Macan. Lah renekno. Berarti yo sik golek pakan rono. Iki apa lho jane? Kowe kok iso kae tatomu iki goib apa piye? Yo wis ngene iki. Wah, lah. Nek lak macane luwe golek anu pakan Pakan dhewe. dhewe. Oh, Oh, arek yo iso ora aku paham. ngombe-ngombe neh kono. Iki sik Ora apa-apa engko gek ngarit ngono nek. Wong sik yahene. Piye rasane? Dik, kamu lah ya. Ora apa-apa terus. Wis kok. Wong turan. Cap me esek yo ngene iki rasane. Lak neh. Yo. Ngono aku. Rodok penak aku jane iki. Yo wis masuk. Yo ngene iki. Peh. Wis iki sewore ae iki. Aku tak anu, terus aku ngaret kae. Kowe ngarit kono neh. Oh, Tenan? ngaret kono ya. Iku sanu sembrono. Ora itu ora ya. Aja ngono, aja koyo ngono kowe. Ora ngono, nanti wis malah kaliran malah ndak karo-karuan. Tenan? Tenan, wis tak terus ngaret sih aku. Kowe ngarit tenan. Oh, ngaret ora adikku malah kaliran iso malah ndak Wis ngati-ngati ae. mangan apa-apa. Model wis raimu mlumpuk ngono pas ngombe iki. Aku tak ngombe iki ayo. Oh iya selalu ngaret kae. Terus no. Ora tau-taune cetok no, cetok. Ya iya to, Jo, peh aku yo so udah cedok kowe mbak mampang kono kae yo. Panggah yo kapan-kapan yo dolan. Oh. Wis ngarit. Ngaret aku dong. Aku yo Oke, ojo. Oke. Oke. Yo wis. Hati-hati. Oh, Yo. Beh. Oh, alah.